ora ono notife, mung iso nyawang foto Instagrame. Wes tak komen statuse nanging ra ono respone. Tekan seprene aku isih jomblo wae. Seko esuk tekan wengi ra ono sing peduli. Larane marai nyeseke ati. Opo wis pancen takdire kudu mau kahanane. Mugi Gusti maringi sing luwih sae. Panas sithik samba, udan sithik samba, dasar aku nyaman sithik sayang. Oh, gue agus sih, kayak ngibar menang, wayah dubati sih gitu. So, kayak ngot tarungan meneh. Wayah sarapan nih, lauk apa gitu. Ini sih. Oh, dadi wong lenang ora kreatif blas, ora duwe semangat nyambut gawe. Mendino sing jurusi bermatok ropite ae. Mas, ora tak masake kae mau. Salah ra diblonjo. Mabur iki. Bune! Bune! Iki maksudnya apa wis esuk balak madang rek lawa malah enek watu kok ngene aku kon mangan watu apa piye? Ngomong apa kowe? Iki lho aku mosok kon mangan kok ngene apa ya tedas. Lah apa iki blonjo aku? Lah apa ditingeki wis entek ye. Kapan kae duit iki kapan? Lah ngene nggih ingi. Ora eneng duwite entek. Tahu sok kon mangan watu kok ngono. Wong kuwi lho ora tau blonjo aku, ora kerja. Nek gelem ya sarapan aku nek wegah ya wis ra apa-apa. Besok tak golek kerja. Tenan ora? Tenang. Suci lo, benar-benar enak bumi nikmat. Ayo dah tuku. Suci lo, benar-benar enak bumi nikmat. Ayo dah tuku. Mas beli mas. Oke mbak, itu mbak. Berapaan ini mas? 500-an mbak. Mau beli berapa mbak? Lah masnya mau saya beli berapa? Kalau tak kasih gratis gimana mbak? Ayo jangan, masnya kan cari rezeki. Masa saya beli digratisin? Ngomong-ngomong sudah punya gandengan belum mbak? Saya sih masih sendiri mas. Kesempatan. Nggak apa-apa mbak, ini buat mbaknya aja. Wah, saya kan jadi nggak enak mas. Nggak apa-apa mbak. Masnya ini udah ganteng, dermawan. Aduh, idaman banget dia pokoknya. Mbaknya bisa aja, bukannya sombong ya mbak. Emang saya itu idaman para wanita. Makasih ya mas ya. Sama-sama mbaknya cantik. Mau saya kasih lagi? Mau nggak mbak? Emang boleh pak mas? Boleh lah mbak, kalau buat mbaknya yang cantik ini. Makasih banyak ya mas ya. Iya mbak. Saya pamit duluan ya. Oke.
jane lenang apa wedok? Nek wedok ra ndok, nek lenang ra muni. Tidak aneh sih. Iki manuk nih nyende manuk ra. Ketok manuk kelenang berarti. Jabang bayi, wong lenang kok nyambut gawe mah berdolanan manuk ae. Lemes men kono. Oh manuk. Oh, piye ta bilang gadat ya marahi manuk malah. Manuke mabur. Wong ya sendhe manuke kok elek. Iki beda manuke. Halah padha wae. Kamu gak nyambut gawe kono? Mulai gawean kono lho. Timbang apa? Ya sama ngerti ya, Neng. Lowongan. Ya. Ya makan. Ya. Arep nang ndi? Rasa lu bunga. Ana boleh gawean. Rasa lu bunga nek ora itu gawean. Kali keberuntungannya ora digawa gosek iki keberuntungan sih. Rene le. Melu Pak Mude iki golek gawean. Nuhun, Pak. Nggih, Enten lowongan mboten nggih, Pak? wah. Juragane nih kali, Mas. Kula nami nyervis ke wonten iki. Sini, Pak. Nggih. Nuhun, Pak. Nuhun, Pak. Permisi, Pak. Apa, Mas? Anu, Pak, ada lowongan pekerjaan enggak, Pak? Ada golek gawean. Nggih, Pak. Oh, kebetulan. Kebetulan ada, Pak. Ora neng maksudnya. Enggak ada pekerjaan, Pak. Enggak ada pekerjaan. Tapi saya butuh kerjaan, Pak. Kae wis ana sing ngewangi kok bengkel. Masa enggak ada, Pak? Ora neng. Ngono. Ya, Pak. Makasih, ya, Pak. Yuk. Nuhun, Pak. Ya, Mas. Ada yang bisa dibantu? Ada lowongan pekerjaan enggak, Pak? Ada, Mas. Apa, Pak? Masih keahliannya apa? Oh, banyak keahlian saya, Pak. Contohnya itu, Pak. Adu pitik ya menang. Bang. Keplek doro ya ora tau kalah. Bang. Ngresiki telek pitik ya resik, Pak. Bang. Main itu apa? Yos, pokoknya ngedunia hewan ini aku menguasai betul, Pak. Nah, sini itu toko material ya, Mas, bukan peternakan hewan. Mah buang-buang waktu aja. Sana pergi. Masa enggak ada pekerjaan buat Nggak saya, ada, Pak? Mas. Saya butuh kerja ya, Pak. Nggak ada, Mas. Sana. Ya udah, Pak. Makasih ya, Pak. Cino cekel. Buka klinik kok sepine kok ngene jan. Ora ning sing moro iki ya kepiye, mbok ya sing masuk-masuk angin ngono lho. Ngeroki ya iso. Ya toh, pijet saya neh. Ora kuat, tapi ane ya
piye meneh nek ngene kirane sing teko ya ora bayaran, kayak yo borongan meneh jan. Arep undang-undang wong loro kon rene ya ora patut to yo. Jan sepi iki ora ning kene ning kancane lho iki. Pak. Izin teko rene iki ya wis 3 sasi wingi iki daftare wong iki. Mbise. Iki yo ono sepi-sepi ya tetep ngawang. Susu. Wenehi pasien-pasien siji ngono lho, moro rene. Bojo tuku es ki mau jan. Kok ngene ya 5.000. Wis sangune malah entek iki mau. Muga-muga dino iki ana sing teko. Mbak. Good. Mbak. Oh, Mas. Kok podo? Nang ndi petuke kok gur kowe terus to, Pak? Wis ping 3 lho aku. Golek gawean petuke kowe terus. Lah saiki arep tuku apa? Lah tuku wis tak golek gawean kowe terus Males aku. Lih. Saya tua teliti ini sih sing akurat. Ya Allah. Golek gawean ya ngene kok ngene. Iki esuk metu golek gawean nganti sore, tak yaene ya ora entuk. Wis men ra ngurus. Wis mulai ae wis nang omah adu pitik wae kena entuk dit. Wis ra ngurus gawean. Mulih. Waduh, lari belum. Weh, mungkin. Weh, migrai. Awas. Bahaya ini. Aduh, mati orang lagi. Mas. Waduh. Ora ono notife mung iso nyawang foto Instagram wes tak komen status nanging ra ono respone tekan seprene aku isih